Dek Yuyun iki putus aku. HP ku anyar. Malah diputus lho. Aku di pacar siji yo, Dek Sinta. Dek Sinta. Ayo ngene iki. Di pantuna jajak tak jajaki. Lagu Dek Yuyun ya. Kan suara ya Dek Yuyun ya. Ikan hiu nabrak tiang. Maafkan aku sayang. Siji iki nek, siji ya. Ikan hiu. Dimakan ikan yuyu. I love you Dek Yuyun. Dek Yuyun kangen karo aku. Dek Sinta, dalem sayang. Ini gak bacot iki. Rene. Men 200 iki. Angkat ya, jajak. Halo. Assalamualaikum, Dek. Kabare. Cek. Berkenan corona. Yo. Artinya jak lejak aku, putus saya ya. Yo, oke. Putus ah. Corona ya. Yo. Bagus saya. Asal kematian jane lek ngono. Piye ngamuk cangkem nyonyor. Kene iki ya. Iki ya bar diputusno cewek loro iki. Kepiye lah kok iso diputusno? Bu ngene ya. Sekesuk 2 jam. Iya lah iki. Dek Yuyun ambek Dek Sinta ya, ki gelem. Dek Yuyun ayo malah. Tak rebukane. Anyar HP ku malah diputusno Dek Yuyun. Aya. Wis 2 sasi ya pacarane Dek Yuyun. Kok aweh. Dek Sinta malah lagi 2 menit putus kok. Tak kei pantun. Lho, saya. Salah iki bar putus tak bae iki. Yo aja lagi tuku. Regane 5 juta. Iki lah sini. Apa isine? Ora. Ngene Yo kok. tak iseni duwe, tak weno Dek Yuyun ketemu nek ngarep kono bang. Iki yo. Kamu anyar lho. Perasaan tak kok di. Iku kok pabrik lah kepiye lah. Udang lho. Piro regane? Piro? Regane wis sak M lah kepiye lah kok. Sakmu kepit wae paling enggak sak manusia. Lho, yo sak miliar. Tumpakane sak manusia, wong siji sak manusia. Regane. Tidak menunggu di sini di dalam hati. Nyanyi apa le? Jatuh Iki lho, Renungku di sini di dalam. elek-elek ibu. Elek. Iki lho. Minuman keras. Minuman keras. Es batu Keras sih kayak apa? kayak kue. Duh. Apa iku wedi? Apa itu? Gorila. Apa itu gorila? Ayo. Pangan lho, ojo Pak RT. Ini jane kari kepiye sih? Gak. Bukan gue selesai belajar. Aku dicuakar mau baret nanti cadruk ya. Gila. Hah, barat gini ya. Kepiye engko iki dipersakno ta Rai? Dipersakno. Gorila lek Kepiye gede. kecekel gede ya. Ayo. Jangan wong. Masih wedi ngene. Ayo, wedi. Undang nang kok, undang kanca-kanca cadruk cilik kan. Ayo. Lontong. Lontong. Kayak ana wong duit tulung, aji perang wae. Ayo. Parang. Kayak ana punya bunga bawa di mama. Lontong. Tahu. Iki ana kanca. Untuk mau ono gorila. Ana gorila gede nek ngono. Nek kono Pelepok ah. Pelepok. kandhani ra ngandel yo. Pelepok. Tilik ana nduk mau ketemu. Kalau nek kono Ayo aku tak. ana gudang sih bakno Ayo, rono. ayo rono. Lah kok ana bisa sing duwe. Ora lah bos. Bisa enggak ditekno lah. Iya. Kagak. Ayo wong bro. Ayo gedang yo entek engko. Ya ini aja meresahkan warga. Ayo. Ya tak omongane besok kethek jeje. Biar aku. Cek. Ini buri sih.